Kapung kurma desa lemah siji, kaayaan ekonomina goreng pisan. Kahirupanna ngaco, awenta. Namun saatosna kuring dongkap ka dieu, desa ieu robah jadi desa nu makmur. Rakyat di dieu silih ajenan sareng nu sanes. Tentrem, aman. Pasawahan-pasawahan janten salubur. Di desa ieu oge kuring masihan penerangan ku tenaga turbin kangge warga supaya bisa caraang pamiwengi. Sok sanaos basa kuring benten sareng warga di dieu. Namun maranehna ngalartos ku basa nu digunakan kuring. Sareng deui unggal istri-istri di dieu gampil ngagaduhan putra. Eta teh karunia ageung kangge desa ieu, sabab tiasa ngalahirkeun generasi-generasi anyar kangge kapayuna di desa lemah siji. Kaya ngono sing tarung okewo, nanging kabeh beda karo sing diomongke. Kedelok ewae wok, ngomong kene, kabeh padha mlaku bebarengan. Angin nek delo juragan dahar mah, kabeh langsung laku dewe-dewe wok. Wedi karo atorene juragan dahar mah. Iya, Yoman. Wok, saiki aku takon karo sliramu. Ono, wong sing seneng karo hasil panene. Boro-boro seneng wok. 70% soko hasil panen, kabeh padha dikekek karo juragan dahar mah. Wih, dadi nyusahin wong kene wok. Terus meneh, wong-wong kene wis ora percaya meneh wok. Tanduran sing podo disembah. Mentang-mentang tanduran iku nguripi kabeh. Jadi kabeh kaya wong bodoh wok. Iya, yo man. Mula saka iku wok. Awak dewe, ojo ngasih melu-melu karo juragan licik iku. Awak dewe, kudu iso ngubah desa iki dadi layak wok. Ilang ke kabeh aturan saka juragan dharma. Bayang kewae wok. Dee ngomong karo koncone kui. Nek lahire bayi neng kene, mengkone iso kanggo penerus generasi desa iki wok. Itu kanggo penerus. Nanging kanggo aset kemakmuran dee wok. Wujute angger bayi lanang sing lahir. Kabeh kudu ngekei upeti karo juragan dharma. Nek ora dikei, salah siji soko keluarga iku dadi korban di hadapan juragan dharma. Wah, kan sepenuhnya bapakmu wis mati. Upetimu durung lunas toh. Iya man, bapakku wis mati. Nanging upeti iku durung lunas man. Nah, kan juragan dharma iku licik wah. Penake awak dhewe. Wong-wong kene ditekan lan dikei aturan mung kanggo senenge dhewe. Mulakno wok, kita olah desa iki dadi desa saknane wae. Yo man, aku setuju. Kita ora iso terus dibodoh-bodohi karo juragan dharma iku. Ayo deh upeti nak. Dewo. Inggih juragan. Kumaha tawaran kuring? Kula tesih bingung juragan. Kula tesih mikir rumiyin. Ngaon deui anu dipikir wo? Maneh teu ningali desa ieu lantaran kuring desa ieu jadi makmur. Tos teu aya deui sangsara. Maneh teu karunya ka emak. Maneh jeung emak maneh nuju susah ekonomi. Kumaha tawaran kuring? Geus lila kuring nawarkeun ieu ka maneh. Maneh gawe jeung kuring. Hirup maneh bakal sejahtera. Hutang maneh salila lunas. Kumaha wo? Inggih juragan. Inggih. Kula tumpi tawaran panjenengan. Lamun kitu isuk
maneh dongkap ka bumi kuring. Nggih, juragan. Aya nu ayeuh jelaskeun ka maneh pagaweanna. Nggih. Matur suwun, juragan. Maneh datangan Imah Cakra, pamajikanna karek pisan ngalahirkeun orok lalaki, Penta Uputina. Sanggeus eta, maneh langsung ka Imah Sukirno, Penta Uputina. Manehana oge karek ngalahirkeun orok lalaki. Jeung anu terakhir, datangan Imah Waluyo, pamajikanna geus ngalahirkeun orok lalaki kembar. Waluyo, Uti Uputina. Bojoku lagi wae ngahiri kok. Awakmu langsung gal duit. Nyuwun pangamunten juragan, kula mung asal sakedik. Kula ajrih kali wong ingkang ngamuk lan dibentak ini suwun petinipun. Nyuwun pangamunten juragan. Kuring ngerti. Kunaon maneh can bisa ngelaksanakan perintah nu alus? Lantaran maneh can boga kawani. Oke, juragan. Engke wengi salah sapahing. Waktu nu tepat maneh nepungan Ki Batara ti astana. Tabuh 12 langkung 3. Maneh siap dewo ngelaksanakan perintah kuring? Kulo siap, juragan. Lebu. Awakmu meh tak kendali ke. Karikan kopeng jatuh. Kang jenatur kau akan kalentur dan kau tutur.
ayo waktuna maneh ngelaksanakan tugas. Maneh nyokotkan upeti ke setiap orang lahir di desa iyo. Lamun ayah nunu mere, maneh kudu ngabunuh salah siji di keluarga na. Apa ujung-ujung waktu lu jadi gede? Lan awak lu jadi klien ngahiri? Kudu ne, reawak lu ngahiri, isi suwi. Ilmu ireng itu, iki mesti gaweane juragan Darmo. Ben, awak dewe, bayar upeti. Dewo! Bandan, ndi upetine? Aku isni. Ilmu ireng iki, meski soko awakmu, wong lor. Ake banget suara bayi-bayi di desa iki. Saiki, aku harap mateni awakmu lan juragan Dewo! Panjenengan. Ya!
kerja bareng-bareng karo wong sing licik nang desa iki. Aku ora duwe pendirian. Aku kegawa karo bujukane sing domongke karo dhewe. Ilmu raga suci. Ilmu langgeng sing tak duweni mung rusak awakku dhewe. Nanging muga-muga pengorbanan saka awakku desa iki iso dadi desa sing sawajare. Wis ora ana meneh kuasane saka Juragan Dharma. Aku jaluk ngapura. Aku ninggal awakku lan saiki. Aku urip kekal tanpa sukmaku.